Nuwun Sutresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan kurban katresnan pirangan 3.6. Cariyos menika dipun pendhet saking novel Roro Mendut seratanipun Romo Yipi Mangun Wijaya. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Oh.
payogane ya pancen kudu dodol rokok. Kowe mesti ra tau mas padake wong-wong ning Mataram kene, ya to? Nggih. Mboten ning nuwun sewu ngaten lho nggih Den Roro. Tak kandhani ya, Nduk. Nggih. Nek aku mas padake wong-wong kene kae saiki seko sing do tetanen ning sawah kae. Aku tahu dolan ning sawah kae wong-wong sing do tetanen kae mesti dodot. Njur aku mas padake abdi dalem sing ning kraton Mataram kene iki ya dodot. Kelebu para luhur ning Mataram kene iki ya dodot lho, Nduk. Nah, mulane aku duwe pikiran awake dhewe kudu dodol rokok ki nek dodol rokok ki mesti payune, Nduk. Nggih. Nuwun sewu nek Den Roro pun kagungan pemanggih ngoten. Monggo ning mbok nek kajeng kula lho nggih. Yeah. Umpami mangke sadene niku mboten sadhe rokok ning sanese ngoten pripun. Nek liyane iki urung karuan payu lho, Nduk. Ning nek rokok mesti payu. Wong kabeh wong lanang ning kene iki dong rokok. Wis to. Kowe iki ora perlu kuwatir. Kabeh kuwi mau wis tak pikir, Nduk. Sing iso dilakoni awake dhewe saiki dodol rokok ya wis. Dilakoni dodol rokok ya muga-muga awake dhewe kuwi le dodolan payu. Ngaten lho nggih, Ndoro. Nek kula niku kok dadi kula mikir niku nek jeneng wong ajeng dodol niku nggih ngangge pawitan. Ning nek pawitan mawon boten wonten. Dur mangke won sewu Den Roro mendut. Piye? Jeneng wong dodol rokok niku ra nggih kudu pawitane mbako sauboran pene. Iya, aku ngerti. Nek pawitan sekedhik mawon kula niku ora duwe dhuwit. Jur kula niku ajeng urun-urun ten panjenengan iku pripun? Kula niku judhe, kula niku melu bingung Den Roro. Kowe ora perlu urun apa-apa karo aku. Kita Nduk, tak andeni. Nek kula niku lek kula mikir niku kek pacek semanten katrahe niku nggih nek saben dinten awake dhewe niku iso golek pemetu. Nuwun sewu, sing jeneng wong dodol niku nek durung tahu-tahu niku ya nek payu nek mboten niku njur pripun Den Roro, kula niku melu susah kok. Panjenengan menika kados pundi to Den Roro? Ngene lho, nek bapak witan kowe ora perlu kuwatir. Ora perlu kuwatir, Nduk. Delengen to. Kiki delengen iki lho. Ning kupingku iki. Aduh. Ning tanganku iki. Arepa ming cilik-cilikan, elek-elekan ning rak yo aku duwe penganggo. Nanging menika pengagem panjenengan. Lajeng mangke menawi mboten lajeng saged tumbas. Ora apa-apa, aku ora nganggo yo ora apa-apa kok. Sing baku aku wis duwe. Sing dinggo miwiti dedagangan kuwi mau. Iki rek didol ra awake dhewe terus iso kulaan Den Roro. Kula mangertos menawi panjenengan menika gadah kajeng menapa kemawon tekadipun ageng. Nanging inggih mangke menawi lajeng saged mundhut malih pengagem menika ra mestinipun kangge wewangunan panjenengan. Kacing badhe kangge pawitan menika kados pundi? Menawi kula ingkang gadah kula menika ikhlas kula lila ning menawi panjenengan boge sampun Den Roro, kula mesaken panjenengan. Aku ora apa-apa kok, Nduk. Ora apa-apa yen pancen iki kudu ilang. Aduh, kudu ora apa-apa panjenengan kok tetes. Manggil lampah ning kados ngaten, ngantos panganggen kemawon badhe kangge pawit.
Nduk pikiran to. Bangane aku tipek selir tumenggung wiraku. Kula mboten mentolo menawi pengagem kok badhe kangge pawitan Den Roro. Ya ora usah mikir banget-banget tekan semu. Dipun penggalih rumiyin. Nuwun sewu Den Roro. Iya. Mrene ki maju wae ki. Inji. Menika Doroten Ayu Arumarti rawuh lho. Den Ayu Arumarti aruh. Den dilapi kuwi ulungmu kuwi. Wis ki ngopo to gendhuk duku? Kula mesaken Den Roro menika wis dilapi dhisik luwe. Nggih. Ki diaturi ki. Diaturi Den Roro. Nggih. Sengkem pangabekti kula konjuk Den Ayu Arumarti. Iya, Nduk, tak tampa pengestuku tampan nono ya. Ngopo kok sangat angin kula mundi Den Ayu? Kok mripat sangat mripatmu abang kabeh ngopo, Nduk? Mboten menapa-menapa kok menika Den Ayu. Mboten menapa kok Den Ayu? Dilapi. Ngene diajeng. Nggih, wonten dawuh Den Ayu. Rawuhku ning gandok wetan iki aku mung bakal ngendika. Yen pancen diajeng Roro mendut kuwi wis kenceng anggonmu bakal atul rokok. Inci. Diparingi palilah diajeng. Oh, sampun dipun keparengaken Den Ayu. Iya. Oh, inci. Matur nuwun sanget Den Ayu. Malah ngene diajeng. Saka kersane Kang Mbok Ayu iki ki lho. Sliramu diparingi ngampil duit 20 real kanggo pawitan. Dipun paringi ngampil 20 real? Mm-hmm. Waduh, matur sembah nuwun Den Ayu Arumarti. Iki Nduk ditampani nyanduknya. Iki Nduk ditampan ono Nduk. Menika saestu harto. Lho piye to koyon lho. Selangkung real menika. Apa Den Ayu Arumarti kira yo? Aduh. Njenjen ayo rata matur nuwun sanget matur nuwun Ndoro Den Ayu Arumarti matur nuwun sanget Den Ayu kaya ngimpi kula nampi harta menika ning saestu menika harta Den Ayu iya piye to kowe kuwi matur nuwun sanget njenjen matur nuwun Ndoro Den Ayu menika kathah sanget Den Ayu kuwi kersane Kang Mbok Ayu nyayajeng kok diajeng nanging ngene lho diajeng. Senajan cowok seliramu kuwi diparingi palilah adol rokok. Inje. Neng uga nganggo pranatan. Oh, lajeng pranatanipun kados pundi Den Ayu? Mengko warung sing bakal tok nggo adol rokok iki mau bakal diyasake. Oh, ngaten. Nanging warung iki mau mengko dinei slintru utawa warono. Pun paringi slintru. Heeh. Dadi sapa wae kang tuku rokok ora bisa adu arep karo sliramu diajeng. Oh ngaten Den Ayu. Nuwun sewu dadosipun Ndoro njuk kepiye, Nduk? Nuwun sewu, Den Ndoro mangke mboten ketrihal ten? Ora. Lajeng ingkang sade? Lah ya ingkang tawa-tawa? Ayo sing tawa rak kowe bisa ta? Oh. Apa kae? Sapa? Heeh. Oh nggih, saged kula. Nggih. Kae sing larapke aku iki mau sapa rak ya bisa. Ki sering rono. Oh iya ya. Oh ya Nduk ya. Oh nggih. Nggih. Menawi ngaten kula nderek sedaya pranatanipun saking Den Ayu Arumarti. Engko ana punggawa sing bakal mernata perkara iki diajeng. Oh ngaten. Nggih. Kula namung nderek kemawon Den Ayu. Kados pundi prayoginipun? Ya wis. Sing ati-ati ya diajeng, aku mundut pamit. Injih nderekaken sugeng-sugeng. Ati-ati ya Nduk, dijaga kendaramu. Matur nuwun sanget nggih, Ndoro Den Ayu Arumarti. Injih, monggo. Lho, Nduk.
pawitan duk selawe rek ya. Awake dhewe gek iso dangdang dodolan. Kula niki warak, kula niku ngantos saking senenge ati kula. Kula niku ajeng matur napa kali tengane bingung yo nduk yo karo Martini kuwi kula kaya iki tenan apa ora. Mongko lehmu mikir wis bunek banget to kaya mau. Kula niku saestu ndoro. Roro mendut, kula niku mesakaken panjenengan menawi pengangin kok dipun sate ning gandeng menika wonten njih luhuring kali cacanan wis saiki awake dhewe wis duwe pawitan saiki gek ndang-ndang golek iki sureng rono dikon golek apa tuku kuwi klobot karo mbako ning anu ngeten den Roro dados arto selangkung real niku mangke anu mboten sah. Mboten kudu dikabeh dikembangake iki sing rono. Lah, Cuk. Nggih, sik Kang Sarya. Napa pinten niku mangke disimpen. Nggih, kala mangsa mangke nek pas mboten payon njur kudu setor pajak rak. Awak dhewe pun dicelengan. Panjenengan mboten aku manut wae. Aku manut wae simpenen. Lah iki. Monggo. Tes pundi Den Loro? Mriki iki. Panjenengan kok yo dadak semingkir niku napa? Kok kaya nyawang kowe semringah banget toh bentuk duku. Sing jenenge wong susah njur bungah niku ya kula niki iki sareng rono. Bar susah njur bungah iki bungah piye? Jenengan mau susah ngati kula ora mboten ngerti kula nangis ngonggo-nggo niku mergo niku lho pengageme Den Roro mendut wonten pengagem kok njur kabeh dipasrahke kula mengko arti nggo pawitan kon ngedol. Ayo. Niku kula rak ya semedhot nek ngantek didol tenan njur kepriye. Ning ora sido. Ha nah, niki arto. Kuwi dhuwit. Wah, jenengan nek tak cawis. Sing ngendi kuwi, Mang? Niki saking Den Ayu Aromar. Mulane ya ki yo. Awake dhewe wis entuk pawitan kaya ngene iki. Kowe enggal-enggal tuku klobot karo mbako. Oh, kulaan. Mengko kendang digawe ning omah. Oh, nggih. Nggih. Anu ngono wae yo. Iki sing kula pasrahke sampean lho nggih, iki sering rono tinggal blonjo sak cukupe. Thank you.
Menika menawi wonten pecahosan kalian panjenengan menika wontenipun namung remen kalih remen. Kita menika mangke wonten wigatos ingkang kedah panjenengan tampi saking dawuh dalem Ndara Menggung Wiraguna. Wonten dawuh malih. Nggih. Menapa menika sampetipun kalian kula nyawis kalau wingi rak kula sampun dipun dawuhi nyawisaken berkataning perjurit kangge metuk tamu agung ingkang wonten beji menika. Menika benten malih. Lho, didi menika nanging panjenengan kadhawuhan nyamektakaken abdi dalem jajar cacah sekawan binjang kagem ngusung tandu. Tandu. Lho, tandu ingkang kangge menika kangge nderekaken den Mas Roro Mendut anggenipun badhe sadyan raka. Wah, kabar niki pancen dadi kasunyatan to. Nek Mas Roro Mendut niku ngersake ajeng bakul rokok niku. Nggih. Ning panjenengan sampun tampi dawuh bilih kapurih nyamektakaken prajurit kangge njagi kawilujenganipun Mas Roro Mendut. Nggih, nek perkawis dawuh niku nggih sawek ndika Adi Prajawijana sing ngendika menika wau kula rak dereng nampi dawuh. Lakon niki nek panjenengan gumun mboten. Perkawis ing atasipun Ndara Mendut niku badhe dipun pundhut garwa selir kok ya tetep ora gelem. Mongko menawi mboten purun cetha sampun sedaya sami mangertos bilih tampi pidana pasok pajek 3 real saben dintenipun. Nah, lajeng menika sedaya sampun ngertos bilih Mas Roro Mendut trima dodol raka niku. Nek kula tetep gumun niku. Gumun nggih. Kok ngiman nasibipun Mas Roro Mendut. Putri Buyungan diunggahke dikersake dipundhut Ndarunggung kok dadak lewo-lewo tekan sepriki malah-malah mung kepengen ajeng dudulan rokok sing kudu setor pajak saben
dintene setunggal tigang real. Tigang real. Nah, niki ngeten Mas Bayi. Nggih, pripun? Terus endi? Ngeten. Dawuh dalem doro menggung mangke kedah panjenengan tindakaken ingkang saestu. Menika kewajiban lho. Nggih, nggih, nggih. Sampun sedaya kula wingi pun timbali menika kula pun dawuh nyawisaken perjurit ingkang kangge metuk Tamagung menika lho sampun. Wonten dawuh malih menapa tas pundi? Wonten dawuh malih ning titi bab menika. Ah, dikateke nggih. Nggih, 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 nggih. Panjenengan dipun dawuhi nyamektaaken abdi dalem jajar cacah sekawan. Kangge nindakaken kewajiban ngusung tandu. Tandu nggih. Kangge menapa menika? Duh. Kagem dari akan dan Mas Roro mendut anggen pun badi sadian rokok menika. Oh, kabar yang kula tampi menika jebul dados kasunyatan. Wela kepri. Mas Roro mendut ngersake bakul rokok niku estu to niki. Gumun mboten sampean. Nggih gumun to. Ing atase wis dikersake ndorong gung kapundhut mlebu buten katumenggungan ora ora kerso malah lewo-lewo entek-entekane malah mung kepengin bakul rokok. Nah, monggo. Nek perkara nggih. Le nyawiske anu jajar niku sak wanci-wanci dikersake kula. Ampun siaga. Niki mangke nek kedadean yen Maroro mentut niku dodol rokok napa mboten gegerke tiyang kathah. Nggih niku sing kula pikirke niku ing atase. Jur nek mung badine bakul rokok niku sepinten. Nggih mboten. Kabar sing kula tampa jarene saben sedinane niku kudu pasok pajek 3 rial nggih. Nah, mula saking menika panjenengan tak aturi menggalih anggenipun badhe damel warung rokok ingkang saged dipun usung. Mane niku mangke kula pasrah para jajar menika pedamelan sing kepenak to niku. Jajar menawi mboten pinter menapa damel ngaten menika nggih. Mangke mboten dados kersane. Angger Adi Praja Wijono iki maringi pangertosan iki ngene rak kula nindakke kula perintah dhateng para jajar niku. Kene kene riki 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 nggih riki semanten ugi kula ngadep niki Joko Tirta kalian Joko Kerti. Wah, Joko Tirta Joko Kerti. Ah ya wis ngono kuwi ngabdi dalem ki wirane kudu engkok. Nggih dika dereng sampun leres tak ngaten iki jane Joko Kerti. Penjenengan mau le tindak kleru. Rendun pun terus putih. Abdi dalem menika nek mlaku ora kepareng lembean tangan loro. Ingkang ngasta kering utawi tangan kiwa nu kudu nyepeng wiron. Mangke menawi kepresan ngesa dalem ndoro menggung wiraguna kadukane kula ingkang dipun dukani. Lembian kemawon klentu. Bela kepiye to sampeyan? Dikateke ngendikane Adi Praja Wijono. Nah, kulino wonten anu wonten sendang dados. Kulinan men kula menika rak jih namung satan. Ah, tukang satan. Nglampahke prau. Ning anu nuwun sewu ndoro ngabehi Wirajaya lan panjenengan ndoro ngabehi Praja Wijono. Nek kula dipun anggap lepat monggo ora ditimbali kok sowa. Wonten perkawis ngajeng kula suwunken priksa. Ana perkara. Nggih. Perkara napa niku? Ayo kaya sing di. Ah gitu. Anu ngeten.
kabar ingkang kula tampi. Menika ndurung ngabehi kekalih menika tanggal jawab ingkang nampi dawuh supados-pados tiyang ingkang saged yasa utawi damel warung ingkang badhe kagem sadian rokok Raden Mas Roro Mendut. Ji, kabar iki pancen sunter wis mebar. Pripun malih to? Sasampunipun kula kalian Kakang Jogor Tirta niku mboten lampahke prau, arek lajeng nganggur mboten nyambut damel. Akan rumekaten menawi wonten keparengipun pedamelan damel warung menika mangkih kula kekalih ingkang badhe. Ampun monggo di. Kula rasa dadak golek sampean mangke. Dadi gedhe cilik iki nglamar gawe ya. Nggih, leres. Aning no. Nuwun sewu. Durung ngabehi Praja Wijana. Senajan kula menika nglamar pedamelan. Ning boten ateges kula menika kepengin pados menapa nggih. Opah babar pisan boten. Ya iya. Ora sah tata krama nek matur ki mbok bloko wae. Inggih, menika saestu kaitang bekti kula dhateng para bendara-bendara kula. Kula sagah nyasakaken warung ingkang badhe kagem sadian rokok Raden Mas Roro Mendut. Malah mboten perlu paring opah dhateng kula. Tenan kula saksinipun. Saestu menika. Ala wong kula wau kekalih kula sampun. Sampun. Cocok rembagipun menawi sampun mboten badhe pun opah mboten menapa-menapa sauger pikantuk pedamelan ki mawon. Iya senadyan piye wae wong kuwi wujude wong makarya ya. Kuwi tetep ana etunge. Tetep ana etunge. Ki gampange ngene. Nggih, penglamarmu tak tampa. Dipun tampi. Matur nuwun, matur nuwun durung kabeh. Sampun tak tampa penglamarmu iki gatekno dawuhku. Nggih, nggih. Mengko ragat ki tak pasrahke kowe mikira golek kayu sing apik lan sing ora gampang rusak, aja kakean ragat. Perkawis damel warung ingkang sak irit-iritipun. Nah, aku lo menika pengalaman. Mengko aku njaluk kanthi banget talundaking warung kuwi mangu aja dhuwur-dhuwur. Lah pun kados pundi mangke Maroro Mendut kuwi manjing neng kono kuwi mengko ndak sukune kedhuwuren. Lengkon jur wong-wong do weruh kaya ngono kae marake ora becik. Nggih, sendika iki. Sing rapet. Nggih. Malah anu perkawis subuh rampe kajeng menika rak kula tesih wonten sampun gadah terus mboten perlu dipun bayar kajeng sak cekapipun kula pisungsungaken dhateng para bendara-bendara kula mriki pun kangge damel warung sampun yo le matur kok aja kaya mesakno anak bojomu sing nang omah nek njur kowe ora butuh mboten menapa-menapa ketang bekti kula kalian panjenengan-panjenengan menapa ali bendara piye rak yo kowe kuwi nyuwun rakat njur kowe mengko ngerti aku. Kula ngerti di Praja Wijana. Matur ngeten iki. Aja. Lho kok tulus saking slebeting manah. Upami mboten dibayar nggih mboten napa-napa. Nek paringi purun. Nah, nek pancen tulus ngene wae. Kados sisan lemu ngalap berkah. Nggih. Ngono lho. Sisan lemu ngalap berkah. Nggih. Mengko sing ngusung warunge nek kowe sisan piye? Ula sisan panging ing siaga badhe ngusung warungipun wonten papan pasadyanipun. Nggih. Ning sak jerone mlaku. Nggih. Warung kuwi bebasan bolong sak pucuke ngedem kudu tok rapeti. Kanggon jaga kesarasane Mas Roro Mentu. Iki sendika, sendika iki. Ndak ana mata demit do ndelok. Iki sendika, sendika iki. Iki sendika. Yen ngaten lirah dalem. Ya. Nyuwun pamit. Sing hati-hati wis do nyambut gawe. Sendika nyuwun pamit iki. Marang iki. Ya. Mas kan sambet kalian ngendika ne adi kala wau. Nggih.
kula anu nyagake perjurit ingkang kaping kalih menika sepisan kangge methuk Tamagung, kaping kalipun Mas Roro Mudut agedah kiwa tengening nganu wandi menika mangke dipun jagi perjurit to. Oh, nggih ngaten. Nah, rening sedaya dawuhipun Ndoro Menggung Wiraguna sampun katampi kanthi sae lan cetha. Nggih. Kula injih badhe sowan Ndoro Menggung caos palapura. Oh, nggih. Nah, pun suwang-suwang nggih. Wader dawa ning samudra keluyuran awak mami Boten pentolo, Kang Mas. Panjenengan kok ngantos dumugi semanten to? Kowe aja briben-briben karo sapa-sapa ini. Dos pundi? Yen aku nganti nandang wuyung kaya ngene. Lah, jeneng iki nandes tenan iki atiku iki.
Kula menika anggenipun ngraosaken nggih kandhes lah. Dos pundi panjenengan le menggalih mendut nggih ngantos dumugi semanten. Saya yen aku iki didangu dening Kanjeng Sunan. Wis ilang pasuryanku. Piye lek ku arep ndelikke? Lek ku arep matur kepriye seprana tekan sprene ora bisa ngluluhake atine si mendut. Inci. Apa sing dadi piandelku tak pamerake kesugihan, kaprigelan, kaprawiran tak umokake ning arepe mendut supaya dheweke iki kepencut aku kok ya wis jantan po digagas sithik-sithik. Oh malah saiki njaluk dodol rokok ki apa urus kaya ngono ki. Iji. Kula ngertos kersanipun Kang Mas Wiraguna menika sedaya dipun tindakaken namung supados mendut menika lilih manahipun purun dipun selir ning nyatanipun mendut menika ya wangkal saestu kok ning Kang Mas menika nggih tetep kepengin badhe nyelir mendut. Sing nganggo cara apa wae tak budidaya supaya dheweke iki bisa dadi putri Mataram dadi selirku ngono. Nah nggih, kula menika nggih gumun. Dadi wong kok ora ngerti kebijikane ning liyan. Ing atase ming putri boyongan sinengkake ngaluhur kok ya tetep ora gelem. Rak menika jenenge wong sing ora iso mikir to menika. Jenenge wong urip golek mukti mbesuke gitu. Ora ana wong urip kok kepengin sangsara. Wong menika dimuktekke kok ya tetep wangkot lho. Menika rak le mikir rak kualik to kangenipun mendut menika. Lah iya. Nah, mestine rak ya ngono to. Lah mestanipun ning tetelo marahipun mendut menika atos gitu. Kaku nyun sewu. Nyun sewu lho menika. Ya ya. Wong sing menggugu karepe dhewe menika nggih kegambaranipun mendut menika to kan Mas. Heeh. Nek wong nyun sewu saestu. Nek wong-wong kawula cilik ngarani menika ora jeneng mendut menika kena duneke uraan nggih to. Nggih to menika ngaten menika lho. Kula menika nek wonten raos ngaten menika upamane kok nyuk dipundhut selir menika apa rasane ngisin-isinke. Ning wong tetelo saestu mendut menika bocah sing gugu karepe dhewe ora gelem ditata. Aturmu bener. Cita. Bocah uraan, bocah alasan. Kula menika ajih menawi badhe matur ingkang kasar ngaten menika. Bener aturmu kuwi bener. Ning kowe blakan. Ya mergo mendut kuwi bocah alasan, bocah uraan. Aku kepengin nungkulake atine si mendut. Injih kula. Aku kepengin sebab ngono nyi, aja kecocok rasamu ya nyi. Inji. Aja kecocok rasamu. Yuswaku iki wis swidak punjul. Karo sliramu ora diparingi momongan. Lah, ana ing kene iki, nek aku mengko bisa nggarwa utawa nyelir si mendut, yang bisa nurunake tegese ana sing nyambung sejarah uripku. Nah, inji. Aku iki priyayi upama aku entuk kongas ya. Si mendut bocah sing alasan. Kaya dene kewan kae. Kewan alasan, pitik alasan karo pitik Jawa. Didadekake siji mengko banjur nukulake bekisar ngono kae. Turunku kuwi sesuk tak ajab kaya bekisar kuwi karo si mendut ngono. Iji, menawi perkawis menika kula ngrumaosi Kang Mas. Sinaosa kula dados garwa panjenengan sampun sametawis dangu ning boten saged gadhah kecocok rasamu lho. Boten Kang Mas, boten. Ora ngencengake boboting tresnamu. Iji, kula ngertos. Kula sampun dodho kawontenan kula kok Kang Mas, kula sampun trima. Sapa kae glibat-glibet kae? Oh,
Injih, kenapa obene Praja Wijono? Ya, kene. Badhe matur wonten sanipun Ndorenggung. Ya, ya. Ingkang wigatosipun saos palapuran, Ndoro. Apa? Lapor apa? Dawuh dalem terus padun nyamak takaken abdi dalem jajar cacah sekawan. Ingkang kangge secawis ngusung warungipun Den Mas Roro Mendus sampun dipun sagai. Oh ya, ya, ya. Prajurit mangke ingkang badhe njagi katentremanipun Den Mas Roro Mendut ugi sampun dipun cawisaken. Lan ingkang damel warungipun menika inggih sampun wonten ingkang nyagai. Punen dalem sewu Ndoro. Jebul ragatipun telas kadra. Wes tak etong apa? Wah, entek piro? Wes tak entong teliti tenan upamane kayune sing dinggo tandu, sing dinggo warung. Kuwi nek ditandu dikul kok aja nganti si mendut ketok ngono kaya ature nyai. Dipun pilihaken kayu jati ingkang wonten peletipun. Dur dinggo glondrongan ngono. Lah nggih mboten. Kok kabeh banget iki kepriye? Payonipun warung menika dipun damel ukir-ukiran naga mangangrang. Naga mangangrang kuwi. Nggih. Dados naga menika ingkang mawa upas, ngangrang menika ingkang ngruyuk. Oh, iya iya. Dados mangke sarwa teng celkit asepipun rokok menika ora lajeng kathah sanget ingkang ngruyuk sami tumbas. Iya ya, kebuling si rokok kuwi gandane enak tumrape wong sing seneng. Nggih, ingkang remen, nggih. Iya, iya. Sedaya ingkang remen menika mbok awan men dipun alam sae. Iya, iya ya, wong kuwi kesenengan. Nek mboten remen nggih, sae men nggih. Pun anggap awan. Ora anjur kuwi ragate kira-kira pira bene. Ah menika sampun kula etang, kula aturi mresani menika catatan kula menika telas 20 real. Oh, 20 real. Lho kuwi karo sing nggawa tandu barang kuwi ya wis mlebu kono apa tur? Ingkang mlebet menika mangke anu Mas Roro Mendut menawi tiyang nom mboten parang mlebu. Karepku sing nggawa tandune kuwi mau lho. Opahipun. Wis diri katut keneng kono swidak kuwi apa isih kudu ana dhewe. Wah, malah dereng kula petang menika. Nggih. Namung sami badhe ngalah berkah ngoten kok. Oh, ngono. Ya ya wis kuwi. Cawis nonyi. Nggih. Perkara biya kanggo nuruti apa sing dikarepake Mendut ning aku weling kaya aturmu supaya Mendut aja sadengang wong bisa weruh. Inci. Raja Wijono. Kula Ndoro. Kowe wis tanggung jawab perkara ubo rampe sing kanggo Mendut. Lene iki. Lan kanggo njogo keselamatan si Mendut tak bodhokake marang kowe, kowe arep dawuh karo sapa wae. Nek nganti ana apa-apane si Mendut tak tempuhake kowe. Lene iki. Sendiko dawuh dalam dorongung parang matel pasil. Omong-omongan ki ya karo nyambut gawe, karo di samping rinting ora meh omong-omongan tok. Mboten niku wae ora rampung. Niki gumun jarine warung apik banget niku wae lho. Napa pun ngerti napa ki? Wah, kula pun ten loro. Aduh, enak. Wah, ya. Aku sesuk tak nginep ning warunge wae. Ya nganu lho, Nduk. Nginep pripun? Mengko nek ning pasar le nawake kowe. Kula sing nawake. Oh, ya. Nggih, leres niku. Pripun? Niki contohnya nek tawa-tawa ni kau, kalau anu bah,
gawe suara kula beda nggih. Iki jenenge iki rokok klopot. Rokok klopot. Taline sutra. Oh, dadine nek kula tawa-tawa rakak klabat mangga-mangga lho. Dan mriki niki rakake ndara ngoten. Bara mendut. Tak kandhani. Nek diudut marai semaput. Wah, jan hangko malah ra ono sing tuku nek te marai semaput ngono kuwi leh mutopo. Mergane apa? Wes sik, mergane apa? Ha mergane nek jari wong mbahku sing enak iki saking enake, njur apa mergodo saking gumune. Tawa niku kudu nganggo tembung sing beda karo liyane. Lah yo ning le tawa-tawa ku ora yo. Ora semaput tenan kae udu to. Mboten. Ming saking enake iki njur. Saking enake. Liyer-liyer njur ngletak ngono to. Kok nek pamane sing teko lho kok semaput. Ah saking enake kula yo ngono kuwi. Sing merakati lho. Tawa niku. Yo. Le tawa-tawa ki sing merakati. Nek sing tawa gendhek buku niku mengke saged ugi lho wong sing tawa ya rada melek. Aku ramuni lho. Sing muni melek kowe dhewe lho aku ramuni. Ana wong do ngarani kula muni, "Nduk, kowe iki jane melek lho. Ning kok nek ngomong karo nalarmu kuwi sing ora genah iki, kok sak dengetene niku kowe." Lah kowe nek ya omong ya wak-wakan kok. Lho wong ngomong niku ra ya saka nyeting ati. Ha ya mulane mengko nek tawa-tawa ki ora wak-wakan. Oh ngaten. Sing merakati engko nek wak-wakan ra ono sing tuku wedi karo kowe. Mengko gawe reka-reka suara kula kaya wong ayu nih ga. Ayo. Engko rak do mbayangke, wah Den Roro mendut ki kok ngopo ya? Sing tawae kok ngono e. Kalih nganu Mas Roro. Niku kok njur wonten tandu mongko ditutupi aling-aling niku njur. Wah, ono tandu barang. Jogo Tirto lan Jogo Kerti monggo. Nggih, Dukku. Kak Dok, mesah-mesem kare seneng. Ya entuk bebungah niki. Ayo ya budamel niku nek karo seneng atine ra yen ora krasa liabet. Nek ngoten kula duwe kanca. Ati kula ya seneng. Nggih pamitan pun nyambut damel Pak Sauger sampun remen kalian pedamelipun, pedamelanipun ra nggih. Temtu ing samangke nuwuhaken hasil ingkang ngremenaken to selera. Ajeng matur. Oh nggih. Pripun ki? Raden Mas Roro Mendut. Nggih. Warung ingkang badhe kangge sadyan sampun kula cawisaken. Waduh matur. Nuwun nggih nggih. Sampun kula cawisaken nggih. Sae dados e to? Wah, ayo. Sampun kula damel ingkang kinten mboten badhe damel kuciwa. Oh nggih, nggih matur nuwun ki. Kali anu. Niko diwiwiti kapan ta niki? Kula niku sampun ajeng tawae kula niku. Sakniki dinten niki mangke tumuju wonten papan pasadia. Wah, pun nggih monggo. Malah dawuh dalem Ndara Menggung Wiraguna. Rek ning panjenengan niku rak badhe calon selir dalem. Niku ora dikeparengake tindak sak kacingipun piyambak. Ning sampun dipun cawisaken tandu. Nyo sampun siaga prajurit jajar sekawan ingkang mangke badhe nderekaken tindak panjenengan Raden Mas Roro Mendut. Tandu sae sangen iki kok jenenge nandu. Momongan kula niki to. Leres. Dadak ditandu barang. Aku iki jane kepengin mlaku bareng-bareng ning pasar kok dadak ditandu. Mboten ngaten menika dawuhipun Ndara Menggung kok. Kula niku langsung ra seneng sik ngoten niku lho. Ah menika dawuh dalem kok. Pun nderek mawon monggo Den Roro nggih. Sampun. Siaga sak menika tindak. Nggih, Raden Roro ditandu lah kula. Lho manuk iki mlaku bareng aku. Sampeyan nggih mlampah ya mbok. Karep mundur kowe arep ditandu. Kula tak mlaku. Wis Raden tandu iki. Tindake dawuh. Iki sing durung diwadahi nyogawane. Iki sing wis diwadahi tak tata tak gawane. Diangkat iki tandune warung niki nggih. Nggih. Ampun ngatos damel kuciwanipun Mas Roro Mendut lho gumun kula.
niki warung urung di wiwiti dibuka. Aku tadi wis hilir lho. Kok sing ajeng do tumbas iki. Elah tenang. Niki awake dhewe sing kudu ngati-ati. Ning nggih. Tidak wis pedes urut ampun antos jejel wis ngadus ngaten niku. Wis, Nduk. Kek ditawake kono. Saniki kelas tawa apa? Heeh. Nggih. Kono metu wae. Nggih, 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 Dendara. Raka, Raka. Raka Mas Rara mendut. Yen diudut marai semapa. Mangga, mangga lho, Mas. Mangga. Weh, mangga. Anjur. Aku ditawake le. Bakul rokok anjur. Makan yen. Makan sedulur. Lho niki nganggo jatanan, makan iki sabar. Pripun niki ta? Diurut, ampun diurut. Mangkene nek ngoten iki cuma kerak mboten prayogi. Pripun niki? Diudet marai semapa. Ampun do. Pun mangkene sabar, sabar. Conto mangke diladeni kabeh. Lah ora diladeni kabeh. Nggih, lho kok aku lek ngoten iki mangkene ati lho niki. Ampun dosa. Tresno Budaya cekap semanten atur giaran ketoprak Mataram wekdal mriku ingkang sampun kepareng aturaken lampahan kurban katresnan. Ing wusana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun.